Saya ulamul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma wa rahmatuka 'ala ونفعنا بعلوم في الدارين آمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم المجلس الثامن والستون في مجلس كابين سويتا ولو يكو في بيان توباتي تتب ان دلم رانعكن توبات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحة عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يزلّ النبي والذين آمنوا معه نورهم يشع بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير Ya ayyuhal ladzina ya'ling-iling wong akeh amanu kang iman sapa ladzina tubu tobato sira kabeh ila wae maring Allah taubatan kelan tobat nasuhan kang bagus. Dan surat At-Tahrim sing didhawuhi niki tiyang mukmin wae wong mukmin I wong mukmin tobat nang Allah kelawan tobat sing bagus. Nasuha niki balihatan findusi. Wa ya wa huwa utai nasuh iku sifatu taib. Nasuha niku sifati wong sing tobat. Wa innahu satuni wong sing tobat iku yunsihu bagusi sapa taib nafsahu ing awake taib bitaubati kelan tobat. Dadi bagusi awake kelawan tobat niku nasuha. Asa menawa sapa rabbukum pangeranira kabeh iku ayu kafira ngelebur sapa Allah angkum saking ira kabeh sayiatikum ing amal ala ira kabeh menawa pangeran sampean ngelebur menghapus kesalahan-kesalahan kita kabeh wa yudhilakum lan ngelebuaken sapa Allah ing sira kabeh jannatin ing pira-pira swarga tajri mili minta dia saking isori suarga pahalan haru piro-piro pengawal. Dengan tobat Allah Ta'ala hapus kesalahan kita kabeh lan Allah Ta'ala ngelbetaken sampean kabeh wonten suarga sing ten nisori suarga enten binten-binten pengawal. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana usatune Kanjeng Nabi ku kala matur Kanjeng Nabi manute sapa iku salat maca selawat sapa man alaiya ing atase insun yaumal jumadin dalam dina Jumat mi'ata marratin kelawan satu sambalan
Sopo sing maca selawat nang aku ana dina Jumat satu sambalan. Ja'a moko teko sapa wong yaumal kiamati dalam dina kiamat wa ma'ahu iku sertane wong nurun utai cahaya. Lauku sima lamun to dibagi apa dalika nur mengkono cahaya dibagi bainal khalaiki dalam antaraning pira-pira makhluk. Kulihim ya sekabehane makhluk lawasaun yeti kamot apa nur ing khalaik yang sing maca selawat nang Kanjeng Nabi ana dina Jumat ping 100 binjing ten dina kiamat niku ansal nur. Seumpama nur niku dibagi antarane makhluk sak donya niku sik cukup. Nur sing dikekno tiyang sing maca selawat niku. Umpama dikekno wong sak donya sik cukup nur niku. Berarti saking gedene maca selawat ana dinten Jumat. Dinten Jumat atau malam Jumat. Sak menika termasuk malam Jumat. Anin Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ana usadune Jenabi ku kala matur sun Jenabi. At-taubatu taubat taubat ala dzambi ing atasi dosa iku kasabuni kaya sabun. Kaya sabun ala saubi ing atasi pakaian. Janjange Kanjeng Nabi tobat nobati dosa. Niku ibarate sabun ngilangi kotorane pakaian. Di sanjange Kanjeng Nabi tobat nobati dosa. Niku ibarate kaya sabun ngilangi kotorane pakaian. Tobat niku ngilangi kotoran kita, nek sabun ngilangi kotorane pakaian. Kila diaturakan tamah mutaubat utai sempurnani taubat iku yahsulu hasil bisama niyati asya kelawan walu perkoro. Kesempurnaan taubat saged hasil dengan 8 perkara. Kita niki mboten wong sing gak duwe dosa lho. Kita niki wong sing ahli dosa. Dalam artian kita kendalan kepethuk dosa. Baik disengaja napa mboten. Kesempurnaan tobat menika saged hasil kanthi 8 perkara. Anadami siji getun. Getuni alama ing ngatasi barang salah pakang dingin apa minat dambi saking dosa. Tunggal getuni dosa-dosa sing riyin. Niku diketuni, disesali. Wa qadha il faraid nomor kali nyauri wira-wira fardu. Nyaur sampai nek beten sholat dosane. Ayo disaur. Nggih. Amane kita dereng sholat isya wingi. Ayo nanti qadha. Dikodo disaur sholate. Nggih. Tapi ini kan wis dosa kula. Nggih. Tobaté kudu nyaur. Tobaté kudu nyaur salaté wau. Waraddil madzalim. Nomor 3, balekno penganiayaan. Balekaken penganiayaan, balekaken kedzaliman. Kita natus dolim kali sinten. Kita bangsulaken. Cara njupuk sepeda ya. Balik no sepedai. Wa wastihlalil husum lan jaluk halal munsu. Nomor sekawan jaluk halal munsu. Wan takzima yang to nejo siro Allah ya udah yang to orang balai ni mana? Enggak balai ni tu. Wa antu rabbi yanto ngajar sira nafsaka ing awak sira
diajar fi ta'atillah dalam ta'atnya Allah. Awake diajar digawe ta'at nang Allah. Kama rabbaita kaya oleh didik sira atau ngajar sira ing nafsu fil maksiat ing dalam maksiat. Awake biasa digawe maksiat, ayo awake iki digawe ngekeno ta'at. Nek wonten hadis lintu diaturaken ikutilah perbuatan jelek, ikutilah perbuatan jelek dengan perbuatan baik, maka perbuatan jelek tadi dihapus oleh kebaikan tadi, terhapus kalian kebaikan. Wa antu dikoha yanto ngincip no siro ing nafsu mararota to'at ing paite ta'at, paite ta'at, pahit asali pahit. Sampai si ngelampai pisan pahit, kaya ngajinya dari jam 8 sampai jam 11 pahit rasanya. Si dereng sakit ngerasa akan nikmati ta'at. Tapi nek pun biasa ninggalno ya pahit, wis kadung enak. Okay. Pahit pertama, okay. Tapi nafsu ini tetap dipaksa. Pertama dipaksa. Nek mboten sampeyan paksa nuruti nafsu, ya mboten budal. Alok ningali TV mawon nggih. Okay. Dipaksa. Diincipi pahite taat. Pertama pahit. Ya sampeyan rokok kan pertama pahit. Sampeyan kulinahno rokok dadi enak. Tapi nggih siji, rokok makro kok. Nek taat kan oleh ganjaran. Nun. Maos bismillah. Ngaos menika wis kana bandingane nggih. Gak iso dibandingno niku. Kama adaktaha kaya oleh ngincip nosirai nafsu diincipi khalawatal ma'asi ing manisi maksiat, enak e maksiat. Kaya dene kita ngincip no nafsu kanti manisi maksiat. Maksiat nabis dikulenak no jadi enak, jadi manis. Ya kaya ini kuwalu sampe kulinak no sing makro rokok, malah gak rokokan ini gak enak. Nopo malah taat. Taatnya kita bakso, kita bakso, kita bakso. Budal enggak, budal enggak. Banda bandi ketiban dati, budal enggak. Wis budal mawon merangi nafsu ya. Saat niki niku jihadun nafsi langkung langkung abot daripada lintu nih. Merangi nafsu niku abot. Merangi nafsu. Oh kita tengah wengi tahajud. Niku merangi nafsu. Wa islahil makul lan bagusi panganan wal masrub lan bagusi inuman. Panganane panganan sing bagus, inumane inuman sing bagus. Maksudnya kaya nopo? Inuman bagus, panganan sing bagus, ya sing halal. Soale panganan nek mboten halal niku mboten bagus. Man nabadalah muhu minal haram fannaru aula. Wonten hadis. Sinten mawon sing daginge tumbuh sangka barang haram, maka neraka lah yang berhak membakarnya.
Sampean panganan nopo halal mawon kadang abot toat, abot berjamaah. Opo mana panganane haram? Tambah wis jarang jamaah, tambah jarang sholat ijen. Sholat ijen biasanya cepet-cepetan, gak ada wiritan, gak ada tunggu bareng. Nggih napa nggih niku kenyataan. Kita dhewe nek nglampahi nek wis biasakno jamaah kok terus gak jamaah, gak enak blas. Mboten enak blas. Tapi nek sampean wis biasa salat ijen jamaah yo abot, kebalikane. Mangkane ayo di kulinano sing bagus. Berat-berat dipaksa suwe-suwe enak. Dipaksa suwi-suwi enak. Gini wau lo contoh, biasanya sampean gak tau rokokan, rokokan pisan batuk-batuk, batuk-batuk. Dikulinakno, pahit, gak enak. Barang makro nih. Dilampahi gak opo-opo. Mboten dilampahi, mboten opo-opo. Boten napa-napa, enten sing ngaturaken boten dilampahi oleh ganjaran. Wala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adadrun manitaib. Rasulullah tanggle dumateng para sahabat, adadrun apa ta weruh sira kabeh man iku sapa ataibu taewon sing tobat. Kulna jawab kita sahabat. Sahabat jawab ngeten. Allahu ta'ala wa rasuluhu lan utusani Allah iku a'lam, luwi ngerti. Sahabat jawab, Allah lan rasule sing langkung sumerep. Akhire nggih sing jawab iki Kanjeng Nabi ki ambak. Wala matur sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manute sapa iku tabat tobat sapa wong walam ya ta'alam ora gelem ngaji sapa man al ilma ing ilmu falaisa ora ana sapa man iku bitaibin kelawan wong sing tobat. Wong tobat kok gak gelem ngaji. Tobat kok gak gelem golek ilmu iku dudu arane wong sing tobat. Wa manut sapa iku tobat sapa wong walam yazid lan ora gelem nambahi sapa wong fil ibadati ing dalem ibadahe falaisa maka ora ono sapa wong iku bitaibin kelawan wong sing tobat. Wong tobat kok gak gelem nambahi ibadahe, aku tobat tapi ibadahe pancet ae. Mek jamaah salat 5 waktu. Pak diai, kau beliai, gak ngelakoni. Iki arane gak tobat. Atau biasai sholat ijen. Kadang sholat, kadang enggak. Terus kok malah sampai jamaah. Lah iki tobat tenanan. Ngomong tobat, tapi pancetai gak tahu jamaah. Gak nambah ibadai. Niku mboten tergolong tobat, sanjange Kanjeng Nabi. Wa man uta sapa iku tobat sapa man walam yardo ora ngridono sapa wong al khusama ing musuh-musune falaisa moko ora ana sapa wong iku bitaibin kelawan wong sing tobat. Wong sing tobat kok gak gelem ngridono musune, gak rido ambek musune iku dudu arane wong sing tobat. Wa man uta sapa iku tobat sapa man walam yuhayir ora ngowai sapa wong libasau ing pakeane wong wa zina taulan papaese wong falaisa mongko ora ana sapa wong iku bitaibin kelawan wong sing tobat. Sapa sing tobat kok gak ngerubah pakeane? Pakeane biasane katokan cekak, buka aurat tetep gak dirubah. Biasane hiasan sing haram koyok nganggu ali-ali emas, gelang emas tetep digawe ae. Iku dudu arane wong sing tobat. Ngomong tobat.
pakaian sing gak nutup aurat tetep digawe didelok wong liyane iki kita. Arane mboten tobat arane. Nek mboten ngrubah pakaiane. Pakaian sing mboten nutup aurat dibuak kabeh. Ganti sing nutup aurat. Iku tobat tenanan. Ngomong tobat tapi sik ngeten iki nek wong jalan mboten sepinten kathah, wong wedok wis umum buka aurat niku ten dalan. Nun. Wis umum lambian, cekak, rok minian. Dadi wong lanang jarang nggih nyambut gawe calon wantok gadek kelamben. Iku wis nutup aurat padahal. Tapi ya jarang. Nang kantor celonoan tok, niku wis nutup aurat ta? Mboten nganggo kelambi enten ta? Enten mboten? Mboten enten. Wa man utai sapa iku tobat sapa wong, walam yubaddil orang ganti sapa man ashaba ing kanca-kanca wong. Walaisa mongko ora ana sapa wong iku bitai bin kelan wong sing tobat. Sapa sing tobat kok kancane gak diganti? Kanca omben-omben tetep dikancani. Kanca judi tetep dikancani, kanca maling tetep dikanca. Niki arane sik dereng tobat. Tobat iku kudu ganti kanca elek diganti kanca apik. Asale koncone omben-omben, koncone judi, koncone wedoan, suatu contoh. Kita ganti konco sing ahli nang masjid. Iku tobat tenanan. Pamanute sapa iku tabat, tobat sapa wong walam yuhair orang ngerubah sapa wong khuluqo. Ing budi pekertine wong falaisa moko ora ana sapa wong iku bitaibin kelan wong sing tobat. Sapa sing tobat kok gak ngerubah budi pekertine? Bukan budi pekerti sing Allah kaya dene sumbung, bahil, nggih. Niki kok mboten dirubah, berarti durung tobat. Wa manute sapa iku tabat, tobat sapa wong walam yatwi orang ngelempit sapa wong. Firasa ing lemeke wong wa bisato tegese lemeke wong. Walaisa maka ora ana sapa wong iku bitaibin kelan wong sing tobat. Sapa wong sing tobat kok gak ngelempit lemeke. Lemek sing damel mboten sae niku. Berarti wong niku wau dereng aran tobat. Aman utawa sapa iku tabah, tobat sapa man. Walam yatasaddaq ora gelem sedekah. Ora gelem sedekah, ora gelem weweh sapa wong. Aliat sik buakhilae. Walam yatasaddaq ora gelem sedekah sapa wong. Bifadli ma kelawan turane bondo. Bondo turan piyadi ing dalem tangane wong, bali isa mengko ora ana sapa wong iku bitai bin kelawan wong sing tobat. Tobat tapi umat tobat tapi gak gelem sedekah kelawan lebih ini bondo sing ana tangane. Gimpun sodako makso kanggo keluargane dikekno wong akhire keluargane bengok-bengok nggih mboten asa. Nggih. Kanggo keluargane gak iso sodako dikekno wong akhire keluargane bengok-bengok bojone bengok-bengok nek ngono aku pegaten ae Mas. Bengok-bengok anake jaluk sangu gak iso tambah dikekno wong niku mboten asa. Lebih dari kebutuhan. Lebih dari kebutuhan mboten wewe. Ngomong tobat iki durung arane tobat. Wa ini stada lamun to perintah. Wa ini stabana mukalamu onaliko. Jelas minal abdi saking kaula apa hadil khisal ikilah piro-piro pekerti
bahwa mokotai wong kuta ibun wong sing tobat hakon kelawan hak. Nek pun ciri-ciri koyok ngoten iku dari Kanjeng Nabi wiru wong sing tobat iku, wong sing tobat kudu gelem ngaji. Nek gak gelem ngaji dudu aran tobat. Wong sing tobat iku kudu gelem nambahi ibadahe. Nek gak nambahi ibadahe dudu aran tobat. Wong tobat iku kudu ngridono mungsune. Lah nek gak gelem ngridono iku dudu aran tobat. Wong sing tobat iku kudu ngerubah pakaiane. Pakaian biasa nutup aurat gua IKB ganti nutup aurat. Lah nek pancet pakaiane dereng aran tobat. Wong sing tobat kok koncone pancet elek ae. Koncone kanca beringasan. Nggih, tetep dikancani. Nggih, dereng arani tobat. Tobat mboten ngerubah budi pekertine. Nggih, sik diarani dereng tobat. Ngomong tobat gak gelem sedekah bondo turane sangka kebutuhan hidupe. Niku dudu aran tobat. Lah nek mpun ngelampahi napa sing diaturaken Kanjeng Nabi, berarti tobaté tiyang niku wau tobat sing sak bener. Wong sing tobat kaya ngeten iki benjing astaku fil jannah. Bronto lan swarga, swargane ya bronto karo wong sing tobat. Niku mawon sing saged kula sampaiaken. Mugi-mugi kula sedaya nyari tobat malih nggih. Ngata-ngataken soalé kita niki boten luput sangka dosa. Makane sanjé kaji jaditu imanakum bikasrati la ilaha illallah. Nyarono imanmu kanti ngekeno zikir la ilaha illallah. Wallahu alam bisawab al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Wa sallallahu baraka wa sallam Muhammad alhamdulillah rabbil alamin. Bila ana ilmu kakabina ifina bihaqil fatiha hadisu ala makaram kakabina agarimna bihaqil fatiha hadisu maqala mahasimna fidani ya Allah mahina nas'aluka wa amalan mutakabbal ورزقا واسعا حلالا طيبا تجارة لندن اللهم انا نعوذ بك من علم لا ينفع وقلب لا يخشع وعمل لا يرفع ودعاء اليك اللهم اجعلنا واولادنا وتلاميذنا من اهل العلم والخير الذي جعلنا اياه من اهل الخير والشر ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وادخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.